Menika winangkani pamundutan tetembangan saking kadang kula Sinarowedi Bapak RT Suwito Sugerses. Muga-muga berkah barokah, lancar rezekine, dipun paringi sehat lahir batin. Terus iya ya. Duite ya akeh. Pak Rin, kok ngapa kok sanggo uang sajak susah? Omahe cedhek ritae wis ora usah dipikir wis. Ora lek ora tak omongne wis ta. Tenang ae los. Aku seru dhewe dadi wis ora kaget ngono lho. Minangkani pamundutan salajengipun meninjih ngersakaken tembang Jeruk Bali. Jeruk Bali. Iki sing nembang Angyanto iki. Jeruk Bali. Apa Pak Bud sing senengane jeruke sapa to? Oh aku dhewe. Aku ya jerukne sing seneng aku sing rupane pink ya. Iya. Menika minangkani pamundutan saking Bapak RT Mario kagem Ibu Dami tukang beras. Jan Mbah RT wilujeng siang ngaturaken agung panuwun wonten siang menika panjenengan tasih keparang nenggani anggenipun Bapak Parlin ngawontenaken adicara tasakuran mala kramakaken putranipun mugi-mugi temanten kekalih saged bangun bali wisma ingkang sakinah mawaddah warahmah lan barokah jembuh kalian kekudanganing tiyang sepah. Ugi datan katalomben mugi-mugi keluarga ageng Bapak Parlin tansah dipun paringi sehat lahir batin, panjang yuswa, awet anggenipun momong putra wayah, rezeki ingkang kathah berkah manfaat donya akhirat. Amin Allahumma amin. Iki mang kudu didhisikne jeruk baline. Heeh, wis. Ngrogone apa isih to Pak Pak Rin? Dirogah-rogohke kasange. Urunan kok model. Modele patungan wis ta ya ora apa-apa. Wis pokoke gayeng sing penting. Gayeng kanca-kanca iki aja ngantek leren ngono pokoke. Intine aja ngantek leren. Wong limo wis mlaku. Ya, jeruk Bali dipun aturaken. Parti jenengan sing malih jenengan malih dadak ayo aku tuku jeruke sak kilo iki pira regane larang lho Mbah Mario sekilo bakule apa entuk tak tiliki dhisik aja akeh ora betah aku selak melih itu kae mas sampe pilih sabakule aku siap ngadeni jeruk putih pancen yo manis tenan manis kok pahit tak oceki kuning sopo abang ya ngono mas gak usah bayar patan sampean gelem tak pacar jeruk putih tak sawah pandan gede bakule sansaya guna hati jeruk mas pancene yo gede iki mono jenenge jeruk Bali jeruke Mbak ya jeruke
wedi bakule tansaya buka hati mas iki moto jenenge Jeruk Bali sampun dipun aturaken Mbah Mario. Jenengan lho ngersakne sing rupane ijo napa kuning semua abang, Mbak? Sing semua abang, pink, Mbak? Nggih. Nek kurang gedhi engko ya golek jeruk nggone sapa ngono sing enek ya. Sing duwe jeruk sapa ngene. Nggih. Setunggal lagon pamundutan saking Mbah Mario RT Jeruk Bali sampun dipun aturaken sesanen kadang-kadang saking Mulya Laras Sinengguyung kadang-kadang Waranggono Mbak Parti ugi Mbak Tini ing siang menika ugi datang kata lomben ngaturaken agunging panuwun dumateng kadang-kadang saking AGS Audio Sound System. Jan isih nek Mas golek ngendi kita yang mburi kae. Wis mentek lho Mas iki anu sing nyuwun lagu mah. Wis rampas. Kok seeling to. Kaya seeling ya Mas. Kok tak lipe-lipe kok ya ora kena. Mbak Yutini. Mas. Alhamdulillahirabbil alamin hawane senajan rada sumuk. Nek niki Mas. Mas. Nek sajane kurang kan berarti udan. Mas Pak But ki ping senengane iki lho Mas. Engko Mas, ditumpang loro ya Mas sing ping. Mbak Yutini maksudnya udah apa-apa iki lho. Sampean nyawang to iki lho, unjukan iki lho ditumpang loro. Oke, Bos, oke. Dadi aja werna-werna, pikirane kok aja. Aku kira patek werna-werna kok Mas, saiki wis madhep-madhep. Iya, marep ulon ya. Madhep ulon. Padha aku ya ngono. Nggih kok Mas. Sadangan mlebu swarga ya ngene iki. Ya, lah iki lho jan anak soleh, solehah. Monggo napa Mas MC? Mas sing ngeteri. Kersake serapat diaturake sik. Oke, selamat riyen. Saking Mas Imam niki wae kagem Bukatiem tukang kopi. Lah nggih mengkene mboten diparingi mboten Iya. kopi. Kopine yo cuma wis kok kabeh jan pepak banget ya. Kopine sedap betul. Mas Agus yo ngelak Mas. Memang ya pengen sing ping iki. Ya Allah, ya wis ora apa-apa didom Mas. Mas MC. Nggih. Niki Sony niki made in pundi to Mas? Mana tangga dhewe kidul kene lho Mbak Yu. Ngaten. Jan luar biasa iki. Heeh. Nek ngaten anu nggih Mas, nate panggih nggih sajane. Kira-kira ya tahu. Kira-kira begitu. Yo urip pati suwi kok ya. Oh nggih, sae sangat Mas. Alhamdulillahirabbil alamin ini kandhani kok suara kowe malah apik. Jan merdu sangat suarane jenengan iki. Apik malah nek mboten nyuwara Mas. Sing larang kuyine kok ya. Lah, Bu, ibu-ibu ingkang wonten sisih kilen ngersakaken tembang napa Bu? Kok ming mesam-mesem to? Ngersakaken tembang napa? Niki wau pun anu sampun ngambil video napa derek? Kabuh tak deloki konten kreator semua. Mbak Termi, kula ki awet riyen ki pun nate pesen Mbah Lurah kan numbas negong pelok. Dadose sedaya panyuwunane ibu-ibu, bapak-bapak saged